Jaminan kita hari ini ada singkong goreng mereka. Dadi ceritane iki kenduran pirang-pirang dina ki udan demi ra kaprah. Ndak ketepaan kok yo entuk telo minyok saka Mbak Yuku. Nah iki langsung ae tak gawe telo goreng mereka. Lah pertama iku telone dioceki kabeh terus diombah terus diketheki ngene iki. Bar ngono dikukus setengah mateng wae, aja kematengan nek kemedhuken. Dikukus sekitar 15 menit karo ngenteni telone medhuk. Iki ngulek bumbune ana tumbar, bawang, uyah ambek penyedap rasa diulek sampai lembut. Nek wis lembut cemplungno banyu es ngene iki terus diudek-udek ben rata. Nah, bar ngono iki teloku wis medhuk, langsung ae tak angkat terus dilebokno ning banyu es koyo ngene iki, dilebokno kabeh sampai terendam. Lah iki mau banyuku kurang tak imboi, pokoknya sampai terendam kabeh telone sampai kecelupan ben mekrok. Nang iki terus ditutup enteni sekitar setengah jam. Setelah setengah jam telone diangkat saka banyu bumbu rendaman mau terus ditiriskan karo ngenteni telone iki mang tiris. Aja lali panasno minyak goreng. Dan nek wis minyake wis panas langsung ae telone digoreng. Gorenge nganggo minyak sing akeh ya yu, hasilnya ben apik. Aja sering diwolak-walik mendak ajur. Malike sesekali ae nek misore wis ketok coklat ngene iki. Lah nek bar diwalik ngene iki enteni sedelok engkas sampai coklat kabeh terus diangkat. Dan nek wis bar diangkat wis mateng ngene iki disuntek ning piring, dilemeki minyake ben mudhun dan siap disajikan. Goreng. Keras. Keras.